kok lumayan tak enteni ora ndang rene-rene jare ape ngajak kulaan neh. Loh. Iki wis ado saka omahmu. Kowe gelem melu aku, uripmu bakal mulya. Coba to sawan. Duit akeh iki mung kanggo kowe nek sani. Ora gelem iki. Ini mbang kowe dikayani 7.000. Ya biar aku tak buat. Buat lan. Buat. Duit tok digua-gua eman golekane ki angel. Apa tak sebar? Wis cukup wong-wong sing akeh kae. Lho duit samene akeh iki wis gak gelem tenan. Iya. Ora gelem tenan. Alah, desane. Si, ro, lu, pat, mo, coba toh, kowe iki durung tahu ngerti duit rupane sing koyo ngene iki. Jajal kok. Ora mung iki nek kowe kok gelem dadi bojoku, luwih saka iki. Mau tenan? Melu aku sih. Jadi, ayo. Wong kakekan. Duit dibuak diceblokno ame tajipe didaki tanganku. Kaya bojone Giman. Digawa lunga sapa iku mau cah? Ya wah, dia ra umum. Wah, tak saut didelikno. Wih. Podang tenan. Ayo. Piye, Man? Kowe tak golek ya, Men. Kowe iku tak enteni ya, Man. Ape takok? Takok apa, Man? Dalane minggat niku ndek, Men. Dalan apa? Minggat. Aku diperintah minggat maratuaku lanang. Perkara nih. Sani didol, Men. Bojom Iya. didol. Iya. Aku terus kon lunga. Sik, Man. Tak datokne omonganmu, kowe mau mulih. Heeh. Ketemu Sani apa ora? Ya ora iki berase cetak gawa. Mulih gak ketemu Sani? Ora ya, Men. Man. Sani iki mau liwat kene. Loh, Kok ora mbok jak balik lah, Men. kok ngrasakno ngejak balik? Digawa wong iki wonge gedhe dhuwur, ganteng. Sing ngawal wonge akeh, Man. Sugih ketoke. Sugih ndi karo aku? Waduh, Man. Kono dhuwit do disebari. Wah, ngger tak jupuk tanganku lho didaki wong barang. Amen jimuk dhuwit sing ceblok. Oh. Tegese kowe roh Sani. Ngerti? Sani digawa wong endi, Man? Kediri. Kediri, Men. Wong Kediri, Man. Kowe roh Kediri. Roh. Endi iku? Alah kidul gabus menggok nganan Mbak Romo iku dak Kediri. Ndalingan. Ndalingan aja ana nggon piye kowe kok moro. Ketoke ana. Ngene lho. Mbah ning tinggone Kediri, sing penting awake dhewe goleki bojomu. Aku mang dikongkon mbokku. Terus Jarene Sani ku je seneng aku, goleki ya le ngono. iya iki mang digeret-geret mboten. Berarti saniki ora seneng karo wong iku dipaksa, Man. Kula kon gadah bojo Giman, bakal areng ngono. Sani. Iya. Iya. Ayo digoleki ning Kediri. Aku ora roh ya, Men. Engko tak dohno ning Kediri. Takok wong. Iya, takok wong sak kepethuke, anggere ana wong ditakoki Kediri iki ndi kok ditakoni. Aku mbok ter. Iya tak terno ya.
Ya ora wani. Wis gono aku. Momong. Wis ayo man. Paring dawuh Sang Prabu. Banjur Purwa maju sanane nalika sira ndak utus supaya goleki menungso kengaran Brandal Singobarong. Saderengipun abdal pangapunten. Sampun tepun gelang. Anggen kawula Bupati dumateng Brandal Singobarong kala wau nanging nyatanipun kula dereng katuk titik lari sampeyan. Kaya logo. Sinuwun Prabu. Jur kepiye sira ndak utus goleki menungso kengaran Brandal Singobarong. Sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya. Amprih kula saged manggihaken menyang pundi cumandhakipun Brandal Singobarong kala wau. Nanging kanthi nyatanipun babar pisan kula boten saged manggihaken Brandal kang nami Singobarong. Uga durung bisa nemokaken. Leres Dulopati. Nggih. Bebasan sampun kula sebar payung prajurit-prajurit sang. Ewa semanten dereng saged nyepeng ananipun jalaran Brandal Singobarong menika salah satunggal pawongan ingkang jublik. Yai Kismo. semanten niki kula Pak. Babar pisan kula menika boten pinangki. Kalian Brandal kula wau. Ya. Pancen Brandal Singobarong salah sawijining menungso kang julik. Leres. Yen ngono mengko panjenengan ingsun pribadi kang julik. Sapa kae? Wedang-wedang munggah. Pendopo agung jare. Sing nabrak sapa, Dik? Ya masuk. Wong aku ning guri kok. Sesan. Baleni, coba baleni. Coba baleni. Man, itu to. Sing nabrak kowe ning ngono. Ya, ada. Cukup. Lah kowe merem kok, Man. Wis to akeh dawuh. Aku wedi yo. Wis tenang. Ayo. Kae kon lungguh kae. Tunggu. Nanti Rene. Ayo lungguh. Ya, maju. Hop. Tunggu. Bang iki. Senopati Jayalaga lan sira. Nani iki? Senopati. Ngadep rono lho aja mbok nanu aku kaling-kalingan. Ngadep rono. Hei. Meneng. Antah dhewe-dhewe. Rening pendopo agung Kraton Kediri kaya ana wong ngemis ana wong njaluk ndang diwenehi dhuwit bentang. Oh, ngaten Katen Gusti aku wis dawuh. tak dawuh. Wakek. Sapa sing ngemis? Sing jarak sapa? Ayo kowe Kowe kok Sopan. Wah, kok ora ngemis. Piye lek, Dik? ratu kok mbok kakek-kakek. Ratu kok kakek-kakek iki lho. Ratu sapa? Waduh. Iki ratu. Aku iku gak ngemis, kowe urung kenal aku kok. Kowe Kowe iki ora sapa? njaluk ora wong ngemis. Boten ora. Kowe jare ora wong jalu. Ora wong ngemis. Lah, Kowe iki lho sapa kok munggah ana ing Kediri? jarwo. Wis apa? Kowe iki ya wong. Boten kula onde-onde. Siak, tenan wong kok. tegese iki jenengmu sapa? Sok tau. Ya. Bancai kowe kok mbok jenengno sapa? Aku iki takon karo kowe kok malah. Nangge, Kowe iki duwe jeneng. gadah, Dik. Jare sapa? Kok dade-dade pakdemu apa piye? Lah niku wis gedhe. Sinuwun Prabu, ratu iki. Oh, nggih. Pakde Ratu Sinuwun. Ora kene Pakde. Sinuwun, Ratu. sinuwun. Kok sinuwun. Nggih, Sinuwun. Manjine dawu. Rada maju rene. Pakde Rada maju. Sinuwun Ratu. Rada maju ben krungu. Maju, Man. Miki kaduan. Maju. Ayo maju. Sing ngarep ora ngomong iki. Maju.
sapa kae semburi kae gundul kae? Kula paimin, Dik. Aimin. Mbah Ratu. Lah sing arep ki Kowe ditekoki. jenengmu sapa? Kula Giman. Lan. Aimin lan Giman. Nggih, Jero omahmu ki ngendi? boten kula gawa. Piye? Kula niku mboten bekecak. Iso kon gawa omah ya Allah Gusti. Maten wong. Maksude desamu lho, desamu ki ngendi? Omahe mboten kuat kok malah kon gawa desa. Hei, negaramu ndi negaramu? Ora di negara iki malah ediane. Hei! Sing dikarepe Nun Prabu iki papan gunungmu iki. Omahku iki gedhe kurung tak papan. Duh, Ngeyel. Desamu kuwi ngendi? Kula ndek wau niku pun mboten kuat gawa omah. Kok malah dikon gawa desa. Alamat Alamat apa nek? Alat omahmu ndi? Alamat omahmu ndi? Alamat apa? ora ndi omah. Gila kowe. Gajah. Gila iki. Kowe ndi omah? Gajah. Dia desa. Nggih. Jenenge desamu. Lah, Ya teng mriko masa kula gawa. mriko ndi? jenenge desamu. Tegese desane jenengmu kuwi ndi? Macam bali. Makasih. Kebalik. Desane kula. Yo. Desa kula niku Sukorejo. Desaku kuwi. Iku bantah padha desa. Desaku Sukorejo. Alah gene. Hei, Sukorejo desamu desane kene. Lho desane kono Sukorame kok. Kok rame ngono. Sukorejo napa Sukorame? Omahku Sukorejo ya, Mas. Nggih. Omah Sukorame. Sing bener iki sing ndi? Omah kula Sukorame. Rame. Nggih. Lah iki. Sukorejo Lah kok bendone pendopo ngopo? ngetoprak. Kula. Aduh! Wow. Nglalani. Maksude Nggih. kowe atase wong desa kok munggah ning pendopo Kediri karep ngopo? Kula ngeter niki kanca kula Giman. Iki lho. Kowe ngeter kancamu gimana? Nggih. Nuwun. Nggih. Ngeter kancane gimana sing nuwun? Gimar lan kowe pai. Nggih. Dawuh. Kowe iki wong desa. Munggah ana ing kraton Kediri. Jeneng kawula cilik. Iki yen ngadep ratu ki kudu wedi. Krungu kuping. Lali. Jereng kuping. Lagi elek. Eling aku. Wong desa nek ngadep ratu Kudu wedi. lagi eling. Elek Ngadep ya, Man. Tak ngadep. Kotrap sila babar. Awake dhewe wong desa, Man. Ngadep ratu Kudu wedi. yo. Mbon sakniki. Yo. Ayo saiki. Sok kawitan iki. Aku wedi. Oi! Ora kok wedi kaya ngene iki ora. Nek ketemu rati wedenono. Nek ketemu ratu wedenono. Oh, mergo kono nggih pangkat. Dene wong desa, Man. Iku wong desa. Nggih. Nek ketemu ratu wedenono. Nggih. Goblok. Nggih, nggih. Jangan kocar kata. Eleng amen. Eling. Nek ketemu ratu Wedenono. oke. Sakniki. Yo, Eling. Eling. Apal? Apal. Oke. Ayo cayuk, Man. Yuk. Salam nek men. wong desa, wong kere, wong bodho, pakanan sego telo sing dikarepet iki pating. Teges kowe yen ketemu ratu, iku kudune kok aji. Nah, Wong ngajeni. kancane kon medeni. Yo pate bengkel. Lain aji kabeh. Nek ketemu ratu, Kudune kok ajeni. sakniki nggih. Yo, sok kawitan. Dindake.
Wani piro kowe, Man? 7.000. Ora wani. 7,5. Ayo, ora wani. Iku ora. Gotimu. Bawa setengah lah. Karepmu piye? Iki mudeng kok ora? Lampuk ratu. Kon ngajeni. Tegese ngajeni kok ora ngono kuwi, Bro. Kowe wong cilik, ya to. Prak petuk ratu, unggo praja. Sirahe dingklokno. Mudeng kok ora? Mudeng petuk ratu. Sirahe dingklokno. Nah, ngono. Iki mergo wong cilik kowe kawula. Udah, Man. Jebule. Ayo, Man, pun saniki. Yo saiki, mimiti. Nek ketemu ratu. Sirahe dingklokno. Ayo, Man. Ciloko iki. Ate. Dewo, karepmu iki piye? Sing ngongkon niku lho. Sapa sing ngomong? Cah iku. Ratu Sulaiman. Jarene nek ketemu ratu sirahe kon dingklok. Tegese kok ora kaya ngono kuwi ya, Trak. Lah piye lah, Di? Yen kowe ketemu ratu iki gulung-gulung. Non, Gulung-gulung. Pak Bengkel ngakon gulung. gulung-gulung piye nek? Lah mate. Gulung-gulung piye? Kowe ketemu ratu. Nggih. Ngubah terus gulung-gulung. Gulung-gulung aku gak mudeng kok. Mosok gak? Coba. Engko aku salah meneh. Dek aku kon ngene. Jaya Bodro. Dewo. Rene Giman karo Paimin kae ora mudeng gulung-gulung. Nggih. Rene contoh. Lah, iki lho cocok. Tuladani. Ora kuwatir nek kleru. Engko aku diamuk. Leres, Paman. Nuwun sewu. Upame contone panjenengan terus pripun? Sembrono. Apa sing kondo? Wis ngomong gulung-gulung. Wong sing ngongkon kowe ya. Ya. Wong iku mbok kongkon. Ya. Upama. Nggih. Sawang. Kene. Contoh ya. Sawang. Contoh. Sawang. Contoh. Ketemu ratu. Mbah. Ayo, Mancine juga. Terus gulung-gulung. Nah, ngono. Patih kok bento. Iya. Contoh di kula aku rong patek mudah. Lah carane nang piye pisanane kok iso ngono tenan. Kowe yo gak mungkin yo ngene lah. Pripun? Kowe nek ketemu ratu jungkir balik banting tulang. Iki lho angel neh malah mumet aku. Mati aku. Carane piye gulung-gulunge ra iso malah kon jungkir balik banting tulang. Hop. Contone Ade. Hop. Jenengan contone. Niki pripun? Mangel ae. Lah jenengan ngongkon ora nyonton sik kok. Napa melih iki salto? Yo, jungkir balik banting tulang. Carane? Carane pripun? Aku gak iso. Padha ora usah nek ngono. Kula yo gak mudeng kok. Piye carane salto jungkir balik banting tulang? Halus aku wae. Nek ora iso genti wae. Oh ngoten, digeti-geti ya. Nek ketemu ratu idun. Ngoten. Wis sembrono. Ayo. Ayo. Arep apa? Jare nek ketemu ratu kon ngidoni ya. Sing ngomong sapa? Niku Gusti Patih, Ya dijajal kono to. carane ngidoni ngene. Oh, carane. Ini piye? Paimin, Dalam. sampe Giman. Nggih. Jur tenane kowe nganti. Tunggu. Nah, Tunggu. Ora duwe kursi neh piye, Dik? Buku apa? Gelinggah. Dapur mung arep buku kursi. Iki malah Ini wong jan cilik kok. Lah wong iki kok kene ngisor. saiki coba aku takon. Sinten? Ayo kowe Giman karo Paimin kok nganti munggah ning pendopo kraton Kediri. Iki njur wigatimu ki apa? Min?
Lah niki kula sowan iki ajeng matur. Alambe. Wah. Iki omong apa? Lah sing Lah perlu ki apa? Yen kowe didangu ratu matur siji. Ngono lho. Aja bareng sing jelas ngono lho. siji-siji Lah man. iki coba gimana? Kowe munggah pendopo keraton Kediri ki apa wigatimu, Mas? Nggih. Nggih. Kula ajeng Salah siji wae. Lho salah siji entuk 9. Kowe iki rasa melu sing tak jamu iki gimana? Ora oleh melok aku piye lek dhewe wong aku rombongan. kula tak matur Iya. sinuwun. Kula mriki niki pamriye kula diterke paimen. Kowe diterke paimen. Nggih. Ana buri. Mundur. Mundur. Men, maju men. Paimen maju. Men, Rupane maju aku men. wis bar man. Wis siji. Paimen. Dalam. Ojo soro kaget. Kaget. Nggih. Wigatimu apa nganti kowe munggah pendopo keraton Kediri? Kula mriki Yo. ngeterno giman. Mundur. Matur gimana? Mundur. Man, maju man. Iman maju. Man, Salam. Reneng paimen iki kandha yen ning Kediri iki ngeterke kowe. Leres. Ndutmu apa, Mas? Kula diterke paimen. Mundur bae men. Men. Mundur. Maju, men. Esuk olahraga man. Men, Ngeterno giman. Diterke paimen. Kula ngeterno giman. Lah kok ngantek engko jam 7 ora rampung. Tegese ki wigatimu ya apa? Wigati kula. Iya. Ngeterno giman. Lah wigatine gimana? Diterke paimen. Lah ana urusan apa? Urusane nggih ngeterno giman. Permasalahane gimana? Permasalahannya digawa paimen. Ayo matur. Lho karepe iki apa? Kowe iki munggah dopo iki karepmu apa? Masuk. Masuk. karepmu. Sing gadah karep niku jane mboten kula. Iya. Sing gadah karep niku giman. Ya maju. Kowe man sing maju. Kowe mundur. Wis ndek karep. Ente karep maju. Kowe maju. Wong dikarep ora matur. Jur karepmu ki apa, Mas? Kula niku badhe matur. Kula niku rak tiyang Sukarame. Ya. Lah penggaweane kula niku gawe areng. Omam Sukorjo. Mang tak jaluk gak oleh. Mahmu Sukorjo, Sukorjo niki. penggaweamu. Kula niku tiyang Sukarjo sinuwun. Penggaweane kula niku gawe areng. Oh, bakolan. Lah, areng niku nek pun dadi kula dol. Lah, sasampunipun dadi areng niku nek didol entuk dhuwit terus kula paringna bojo kula. Ya bener. Lah, sasampunipun ditampa bojo kula, dhuwit niku terus dienggo blanja. Lah, sasampunipun dienggo blanja terus dienggo kebutuhane wong. Orang ngareng. Man dagenan dia ngomong iki selak lahir. Bola bali kok sak sampun. Lah nggih. Ayo maturku sing cetha. Lah, niku bojone kula. Lah, Bojone giman niku ilang sing nggawa wong Kediri. Ngoten le, cekane. Sembrono. Mboten, Aja angger bisa matur. mboten wong kula roh dhewe kok. Dadi nggonmu teko ning Kediri iki goleki bojone Giman. Ngeterke giman goleki bojone teng Kediri. Mergo bojone Giman Digawa wong Kediri. Begitu lho, Bro. Celometan. kabeh iki sing ana sajroning pendopo. Nggih, Iki punggawa praja Kediri. nggih. Saiki coba sawangen peranganing para punggawa praja iki ana sing nyolong bojone Giman. Wonten, Ana. wonten. Saiki njur kepiye carane kowe sudeng marang
ku nggawa praja sing nyolong bojone Gemar. Pun bareng. Iya. Man. Tak warai carane. Kowe ngadeg. Kowe nek wis ngadeg. Pun dudingi wong Gecing aku. Wong Kediri ndi? Kok angger aku gendek berarti ora. Angger aku mantuk ya iku. Nek ana wonge, ana men. Sing nunggu bojoku ana. Ana. Nang kene. Ijo. Tak kuping. Ijo muan. Tenan. Kuwe. Ya. Nganti kleru nggonmu ndiding. Tanganmu tak ketok. Kok gak iso atake ati. Padha wae karo kowe. Kleru nggonmu mantuk. Uga. Ora iso tau. Yo man. Dasku ilang. Apa-apa sesuk dite kacang ijo. Nek tuku helm lo kangelan. Wes, sip. Man, Paimin. Nggih. Ono dimimiti. Nggih. Nggih, Pak. Siap ya, Min? Siap, Man. Aja bener tak katon lho suwek naik. Mana wis gedhe-gedhe nek bileng dasku. Ngaleh ha. Tugel tanganmu. Ora. Aku nek gedhe-gedhe berarti ora. Ora. Iku lho menawa sing kula nyalang bojone wong. Tenan kok, Mak. Iya. Aku tau digono linggis wong. Tapi ki ora. Oke iku. Pak Bengkel. Ora. Omongan Siti kok sengak. Ketoprak balik bengkel. Lah raine sampean nek kere-keran. Salah aku turu. Nek turu iku mangap, darani tarangan pitik. Terus pitik eker-eker ayu. Ayo. Ora nang. Maino Tanjung Anam lagi iki kok sing direkasakno kok ketuane iya lho. Lho sing obati ya kowe arep mok. Bagi dasem. Iku nek ora ana pakitut nek ngenyange kaya lombok. Wes men. Hei, Glis. Ijek. Kan mongko sing kulino iku wong telu iku. Enggak. Omong awak sengak. Cum. Ora ngono, gendang le guyu kok ngekek ae kono. Dene tau ngonangi meneh wae. Omong awak sengak. Iya nek wong telu. Ah, Menang. Lungguh bulan. Pak. Ndrono. Lungguh teh. Lah nek meneng ora bar lakon. Sapa sing ngomong idoni? Ngono. Sinuwun. Nah, aku ya wani ya ketua. Sinuwun. Iku jek. Ape wani. Sapa sing ngomong uyoi? Ape wani. Bone wis kakean ae. Aku kok malah mbok idoni pine tro-tro. Lah sampean arep ngomong. Sapa sing ngomong idoni? Terkecuali Mang ora ana kecualine kok. mbok. Patih ula-ula. Pegel atiku suwe-suwe. Ayo dibacutke. Wis, Ya. Oh. Iki. Iku darah sinuwun. Lah iki. Ayo
Jaya. Ogo. Mboten. Jenenge sapa kok Jaya? Iya. Senopati. Itu gini. Cek ae sik. Sampean mulane aja turu terus. Iki Senopati Singalodra. Kok Jaya bodho. Ogo Jayapati. Jaya Laga karo Jaya Pati. Jaya Laga. Dileh. Ogo lalu Jaya Pati. Dileh kok men. kowe iki semali. Singalodra iku barongan. Dene Nggih. kowe becek. Cek kok mboten. Nggih, Jayapati. Nggih. Sutini kowe yo becek. Nggih wong mboten. Kae Patih Jayabadra. Jaya Laga. Ayo Jayabadra. Ratu iki omongane kok gak cetha ya. Kene Betul duwe. Lho, tapi meliti lho sapa dipateni lah. Ini bareng. Iya. Nggih. Kok becek. Nggih, Mantuk. mantuk. Ayo. Lah nggih. Gua anggap aku kuwi gua minggat bojone Giman. Lho, sing ngomong sinten? Aku nyatane mantuk ngono kok. Jenengan iku gak gawa minggat bojone Giman. Terus Maratuane wedok Giman. bisa. Bisa tak sing konangan. Lah wingi jenengan tumpakno motor wonge cebulan. Jenenge ngesal. Ora men. Ora. Ora. Gak. Wis entek men. Ijazah siji, Mas. Iku. Di man. Lho, wong endi? Wah, iku siluman. Mosok wong mbok golek nisor kursi. Nggih. Tenang iki. Bali. Coba duduk. Paime. Ayo,